Nuwun. Mbak Romo, Ya lah ketekan kene, Mbak. Matur nuwun monggo dolan. Nggih. Halo Salim, Salim. Salim kare Mbak Siska Salim. Mbak Siska. Matur nuwun, Mbak. Matur nuwun. Dadah. Mbak Siska di nang omah. Walah nggih matur nuwun lho Mbak aku. Nggih. Pulang, Mbak Siska pulang ya. Mulai inggih Mbak urung mulai. Lah untuk rezeki alhamdulillah. Kan ini lho ceritane ya. Ya iki yo mungkin ae. Kan minane Mbah Kemi kan bancaan memang undange kiwa tengen tok. Dadi iki ijole. Mbak Sri diwene. Ya alhamdulillah rezeki ya pemirsa ya. Dapat rezeki dari ya duwe acara. Jujur sekali-kali. Ternyata memang aku rumangsane pemirsa nek kene iki omahe nek ado kuwi biasane yo memang cuma kiwa tengene paling Mbak Sri ngemenehi Mbah Kemi, Mae, Mbah Rung ngono tok. Lah iki ya mungkin wingi karena kirim duane memang sekitare jadi mungkin agak ngundang tekan kapuan aku memahami pemirsa aku maklum dan lagi mungkin Mbak Sri ki sekali-kali jujur ben rasane masakanku gimang Mbak Sri ki anak pertamanya Mbah Kemi dan iku mang karo anak wedok Mbak Siska lagi jangane nek corok kan gak semu ya pemirsa ya nek gak sego dalem sik sayang nek gak sego jangan yo apa jenenge sego mbek bumbu ngono kuwi teman dua jenis pemirsa terkadang nek apa jenenge nek gak diweni sego jangan berarti sego mbek bumbu ada tergantung sing duwe gawe nek aku kan memang tak ngrumasan yo dhewean omah keribetan dhewean masak sayur ya pokoknya tak berkat nek aku ngono sepenting saiki siji padha genahe pemirsa iki mang aku gak sengaja lho tumben kan aku yang ngrumangsani omahku adoh gak dikeki gak apa-apa jenenge memang nek kene ngono kuwi pemirsa karena aku memang tak akone aku adoh dhewe yang ngrumangsani jadi gak apa-apa sepenting ki sing tuwa sing dikeki nek sing nom ora dikeki ora apa-apa sepenting sing tuwa mau jenenge wong ya pemirsa jadi entuk yo alhamdulillah aku ki duwe sambel goreng tempe isih pemirsa sambel ini tapi seneng-seneng nyambel teri yo mungkin aja Mbak Sri pengen roh omah kene Mbak Siska Dik Siska kayak tau orangnya pernah ya kok lari Mbak Siska kok Dik Siska pernah kuwoy kuwi anake Mbak Sri sing barat pemirsa sing guri ku Vera ini SD kok apa naik kelas 2 ya nek Mbak Siska iki suwayahe nikah pemirsa bosok apa gak ngerti aku esuk injo ben roh rasane ngono mungkin ae pemirsa pokoknya ketika aku gak ketok ngono berarti ya memang apa jenenge wong tua tengene wis nyukupi bancaane sederhana kadang ya dipotengen karena memang jarak Kapuan dan Merah itu 3 kilo lebih ada pemirsa ada jadi aku ngrumangsane ki ado gak dikai gak apa-apa dikai ya alhamdulillah iki nek cara kene memang cepu alias yo sekitar iki ya segone sego jangan nek pas wis dadi berkat ya sego berkat itu tergantung pribadi masing-masing seperti awake dhewe niatan menehi rezeki karo dulure gak apa-apa gak perlu ibaratnya gak perlu dibanding-bandingkan yo kadang-kadang Mbak kok dikasih ini kok Mbak kayak ini aja gak boleh rezeki aja dirasa guys ya kita konco WA kis jangan berkat acara menganane Mbak Sri oke aku ditanggung kena mungkin ayo jujur bener rasane iwak penggunku winginane kirim juga mau cuma sekitare mungkin ae pemirsa nek aku gak apa-apa nek aku wis paham pemirsa memang omahku yo adoh gak dikek gak apa-apa kirim dua itu memang yo kan nang ambung ngono ku pemirsa dikai ya alhamdulillah matur nuwun
wis ngomong saiki gak apa-apa mbak mati aduh. Sing nek iso iki sing nom kayak sing tuwa, gak sing tuwa ngeki sing nom aku yo ngono. Aku wis memahami nek ngono kuwi pemirsa. Wong nek acara gede kok bencaan mata ku kadang dicelok kok dikon ngewangi resik-resik. Mas resik-resik apa bumbune diresiki, diirisi ngono kuwi. Mangan. Deleng mungkin ayo ini jujur ora rasane iwak iwak anu bancaan iki mungkin yo sekali-kali tak kei ngono mungkin Mbak Sri bener rasane masakanku ngono paling. Ya Allah Mbak aku ngono ki mang terus Mbak Sri paling anu pemirsa nang trisinan nggone Mbak Puji kan anak Mbah Kemi cewek 3 semua. Pertama Mbak Sri, kedua Mbak Eni sing lagi pemulihan sakit, sing ketiga Mbak Puji sing penata konten di lho pemirsa ulang tahun Dek Kenzi. Trisinan ku sik melu kecamatan Sambung yo. Trisinan yo ketoke yo. Yo ketoke melu kecamatan Sambung pemirsa. Alhamdulillah aku matur nuwun dikai rezeki. Karo Mbak Sri pemirsa manganan. Mbok rata kok hiburane apa? Mendung iki pemirsa. Cara dolan rono iki aku lali gak takok Mbak Sri anu hiburannya apa nek kapone hiburane untuk saat ini memang gak ono. Mbok sok mben 17-an aku gak paham pemirsa. Marai kamar dibagi blok-blokan nih pemirsa. Apa tak ngetahe langsung sisan. Yo gak mampu sih gak jangane cuma aku jagani. Kadang nanti masak kan isu. Nah aku langsung nek dikai jangan. Tapi nek wujud berkat yo kuwi nek mae weh yo berkat yo jangan mae iki walah tenan. Nah aku iki berkat tak wis mak aku yo ngono gak berkat dikai jangan bisa. Jam. Yo iki anu panciku ra tak delok mangono iku nih pemirsa. Jadi kadang ki nek kadang pemirsa sing gak ngerti omahku ki adoh pemirsa. Mane kadang kula nek bencakane mau ibaratnya kirim dua tok sekiwa tengah tok ngono kadang anu gak pengen repoti aku kon ngewangi Mbah Kemi kok winginane kuwi gak kita bukan aku mau dolan. Ki mungkin ae Mbak Sri ngono. Bener rasane iwak ndek iki jujuk anu gak diundang paling pemirsa. Ki mang panciku dhewe pemirsa. Ora tak delok. Semut iki gane semutku. Kan panci iki bar tak nggo jangan lodeh kae lho pemirsa, tak nggo nget. Tak ngetes walah. Aku matur nuwun yo Mbak Sri yo. Bu Evera bener rasane nduk ngono karepe. Jujuk iki ra tau rasakno janganku malah aduh mae ngono. Aku nu gak apa-apa Mario. Pernah nom tolah juga Mario aduh. 3 kilo lebih ono pemirsa lebih sithik. Wong pasar merah nang puskesmas Kapuan kuwi ana tulisane nang pasar merah kan ana pelangi kuwi papan wis 1,5 kilo. Lah nek kok antara Wangkot nang Kapuan ya alamate puskesmas kuwi iki ana 1 kilo luwih. Dadi ya 1,5 kilo. Ya 3 kiloan kok Ki mulane kadang kula yo kuwi. Cuma kok acara bancaan mapa kuwi mesti aku diundang. Bancaane kan bancaan gedhen jare mone. Ya memang anak apa memang ya kuwi. Mulane nang di keluarga kami ada grup keluarga kuwi ya kuwi pemirsa. Jadi sing omahe ado kok Mbak Dian kan omahe tambak Romo. Uji omahe trisinan. Kan gak kabeh dulur iki bertempat tinggal di Merah pemirsa. Nek Jawa yo mbok nek Jawa iki paling ora 2 kilo nek Jawa. Nek apaan 3 kilo nek trisinan malah berkilo-kilo. Puluhan kilo nek trisinan apa imbang karo Kapuan Jepon pemirsa. Aduh wong nek antara Kapuan dan rumah ibuku kono iki 30 kilo lebih. Asine iki sing marai kuwatir kuwi iki memang nek melewati hutan
hutan Jatiluhur kuwi ana 8 kilo ana pemirsa, 8 kilo ada. Kadang kala ki nek aku ki nek engger pas gak udan ae. Nek pas udan ki wedi ada pemirsa. Kita ngan dhisik pemirsa ben apa jenenge njagani. Ben rasane paling Mbak Sri ngono kok. Ya Allah Mbak, kok adoh men aku sungkan soalnya sing nom lho pemirsa. Sebenarnya entah bentuknya apapun, entah segojangan ataupun sego berkat itu berarti sepenting intinya ini berkat ya. Wah jika ini aku senangnya mbah pemirsa. Entah ini tak buat sampah. Aku yo ora nek Jawa yo gak ngerti. Aku yo nonton TV santai ibaratnya wis duwe celengan konten wis bareng konten santai terus juga apa sambel kuisek lah kuisek pengen cara mono pengen tuku kentaki nang kene nukon anakku apa piye apa bakso santai dadi pemirsa iki ambek ngenteni ku pemirsa mungkin ya sekali-kali bener rasane aduh lho jo iki sadone karo merah lho. Mbak. Aku ki seneng nek kene iki sedo sayur pemirsa Tante Deni, Mbak Sri, Mbak Isma. Memang nek diceritakan konten yo gak bar. Kita iku alhamdulillah sayuk pemirsa hal apapun. Mulane ana grup nang HP ku kan yo kuwi. Nek ana informasi apa-apa, ayo ning dia ning iki acara apa ki pemirsa. Ya wis mateng, wis mulak-malik. Tingku mangan. Aku yo cuma mogel masak yo masak. Pemanu yo simpel nyambel gak terus tak gawe beban pemirsa wis. Butai apa-apa. Sing penting cukup blonjone ora ngebut wong lanang, sakirane sakmene dicakno jenenge rumah tangga yo seperti apa. Koyo padha karo pemirsa ibu-ibu pada umumnya. Wis pemirsa tak tutup dulu iki mah kontene ya konten spontanitas diteris berkat sarung Mbak Sri pas. Terima kasih. Semoga rezekine Mbak Sri pas sekeluarga diberi kelancaran sama Allah matur nuwun. Pokoknya tetap semangat tuh ini pokoknya ojo lali lakum satu keluarga masih kebam ojo lali bersama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.